Wonten dawuhe Kanjeng Nabi malih niku. Niki ya. Qala dawuh sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ahlul jannati kullu hayyinin layyinin sahlin tartib. Ahli swarga. Ya. Kullu hayyinin niku saben-saben wong sing gampangan lainin tur lembut lemes nggih lembut salin nggih gampangan tolten tur ajerani artine mudah sini sini yen dengan wonten tiyang sabar wonten tiyang sae sama sebenarnya mana ahli suara nggih. Mungkin-mungkin saya akan melampaui. Amin. Allahumma. Oh, betul. Wonten malih tiyang sing dianggap adon niku sinten sing gak patek wonten teng atine niku wong lanang sing saleh, nggih. Oleh bojo, bojo sing bener. Wa rajulun lan wong lanang al-muslimu kang muslim as-shalih kang saleh. Gharibun niku kaya monco fiyatun rahatin ing dalem tangane wong wadon ing dalem pinggir wong wadon rodi atin kang dino kang Allah budi peker peker ini masa Allah semuanya dorong be nah untuk bulan ini tak ada deh ucap sholat untuk pun karusan untuk pun pulon pulon tenari betenari ini hari Easter betenari ini pulau kok kaget pulau kan itu sudah sholat subuh bener kalau di rumah pesen sama ibunya Bu, mohon kalau waktunya sholat saya diingatkan. Ini pesan saya. Nanti pulang dengan ibunya, Bu, mohon kalau waktunya sholat saya diingat. Jawabnya itu apa? Ibu ulur aku sebagai ibu. Jelengan aja loh, jangan tekan. Pegel aku pegel buatan ku ya Allah lalu buatnya gak kena sembahyang soalnya bisa sembahyang makanya nopo sing kita lampai niki sing atas-atas nopo sing kita lampai niku sing ati kita niki dados guru nih anak nopo sing disawang karena ini kan ditiru ditiru kekulauan itu yang mari kadang bahkan diomongin tapi ditiru terus ditiru wajik nonton itu mulut sabun ngomong itu bahkan nanti kalau wajik dapat sabun semerang nonton kalau wajik bahkan dapat sabun dia ini ngapain ah ya gak pakai sabun buat nanti lo ngelihat, tapi yang biasa kelingan. Ternyata nopo mawon sing dilampai wong tuwa niki disemak karo berarti nek ana wong mangan dikaren karo wong wedok pinggire anak niku mulang anane. Halo. Rukun nopo tukaran? Sing ati sing ati jadi mata sayyul sayyatul khuluqi kang elek akhlak terus malih niki wal alimu utawi wong sing alim wong sing pinter agama
Waribun iku ato baina kaumin ing dalam antarane kaum layas tami una kang ora podo gelem ngerungokno sapa kaum ilahi marang ali wong sing alim wong sing ngerti agama nggih nek kaum mboten nganut niki wong alim iki gregetaken apa mboten meneh jadi ini anak orang alim niku nek wonten kaum niku mboten purun nglampahi agama niku kaya wong sing tidak ingin wedi ya dicak mboten mboten nyana makane dadi wong alim niku angel nggih dadi wong sing ngerti agama niku angel ngempak lawan niku angel kadang semerah keliru mboten diringaken niku dosa. Sing semerah itu lho dosa. Ana wong keliru gak sampeyan gak sakno. Sampeyan kok tegoe ana kanca keliru dijar. Sampeyan ngono kok dambak jerongko. Kok cekek jeneng sampeyan ana apa sih? Kajenge ngeling ngomongi kem. Iki kok diterima tangan bagi celaku kata bagi mantel nek ngene-ngene kaya ta terus tiang alim napa tiang bodoh Jesus mangkel abot nyekeli ilmu niku ah abot mugi-mugi kita disenengake ilmu mugi-mugi kita disenengake ilmu wonten dawuh man ahabbaka nasohaka sapa wonge seneng kali sampean bakal nasehati sampean nggih makane nek wonten dulur kanca guru moro ngelingno niku mboten mangkel mboten greget niku artinya kadang hasil ini dulu dikatakan ngomong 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 kemih kok tuas ngomong gak jenuk emang abaku semangat tapi gak buatan jenengakan kita gitu menjalankan amar ma'ruf naik mungkar niku datusakan buatan barokah nek teng desa niku mboten enten sing purun amar makruf nahi mungkar nek mboten enten sing ngelingaken nek ana kekeliruan-kekeliruan desa niku ndadosaken mboten barokah desa niku dados desa sing rungsep kaapian mboten enten blas naudzubillah min tapi nek wonten sing ngelingaken pengajian-pengajian wonten urun ngelampai desone padang nek wayah Ramadan bakal melanggar standar teng masjid standar Jumatan teng masjid standar nyeteng-nyeteng taatian ramai standar desone Pak padang rukun disawang Gusti diridani karo Gusti Allah terus Gusti Allah aku seneng karo wong-wong iku wonten apa Gusti wong e rapi api e malaikat seneng ana wong kono iku wong e api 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 akhire para malaikat maosaken istighfar dados jenengan teng langit terkenal waduh terkenal walaupun mboten mlebet YouTube walaupun mboten gak ada Instagram walaupun boten ate TikTok napa TikTok napa wis boten sama kaya TikTok sing ngene nambah dosa kecuali ning ngaji-ngaji wis boten bisa TikTokan sing ngene oleh apa kecuali ngaji-ngaji napa kata-kata mutiara nasihat-nasihat
Wal alimu gharibun, wong alim itu koyok wong ado bagi wong-wong sing mboten seneng ibadah. Mugi-mugi para ulama, para kiai, para ustaz diparingi kekuatan kali Allah saking jaga akidah masyarakat. Amin Allahumma. Nek boten enten sing ngelingaken nggih. Bahaya mboten. Bahaya. Boten enten sing ngelingaken bahaya. Makanya termasuk tandane Gusti Allah sayang datang sebuah kampung. Halo. Tandane Gusti Allah sayang datang sebuah kampung. Kampung ini dikirim kali Gusti Allah yang sifat agama. Ya. Mare kawondo kapal pertulina. Ya. Ngapa wabu anak alami marung itu dicepur nomor itu kali Gusti Allah. Ngiling-ngiling angkat tiang-tiang, akhirnya tiangnya sholat sedanten, nyambut gak boleh halal sedanten, sing kekarang-kekarang rukun, eh? Sing sodako bisa gegek, eh? Kalau menolong ya, desone gemah ripah lo, jina, teng dunyo enak, teng akhirat ya, ini cocok sesuai kalau Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Dados tandane Gusti Allah seneng kali desa niku. Desa niki dikirim kali Gusti Allah tiyang sing paham ilmu agama supados ngandani wong-wong niku. Akhire wong-wong tambah apik dadi apik dadi apik sing dilampahi apik-apik ganjaran niki sing diarani barokah. Barokah niku mboten kok dhuwit sing akeh niku mboten. Barokah niku ya uripe ayem tentrem saged ibadah. Walaupun sedintene 75. Walaupun 80. Walaupun sing penting gak tukar, gak tukaran. Waya sholat duha, sholat duha. Qobliyah, qobliyah. Ba'diyah, ba'diyah. Waya tilem, tilem itu gak lalu dikanjang. Lalu kau senang turu yungge, bejeng cek sakit nyambut gamel. Kalau nyambut gamel ini Gusti nyambut kalian jenengan, cek boten nyolong. Ngerti ya? Tapi tilang meniku cek yang botenya akhirnya nyambut gawe tangani temen-temen titik deh sikile pegal di sini cek tilangnya gak ibadah? Ibadah terus urip sing barokah niku nggih urip sing selalu tambah ganjar. Insya Allah dengan sedaya disayangi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma. Termasuk tandane tiyang disenengi Gusti Allah seneng ilmu. Kata jenengan ngaten iki seneng ilmu dicupili sak lembar, rong lembar dilampahi lali budal maneh ngono maneh iki. Mungkin tetuk lawang lali maneh. Ngumpajan pun sepoe sing eling dilampahi. Carane yak napa ilmu niki cek mboten supe nek pun kadung semerat sampean lampahi terus. Insyaallah mboten gagalan. Nggih. Nek kepengin rezekine lancar, nek mlebet griya maca salam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ditambah surat Al-Ikhlas. Allahu Akbar, Allahu Samad, dan jadi dalam